warahmatullahi wabarakatuh. Halo Rek, balik maneh karo dhewe. Aku Sevia Pristinada, nomor absen 26 lan kancaku. Aku Nasila Faidatul Octavian, nomor absen 15. Piye kabare? Muga wae cah iki seger waras terus ya. Ing dina iki tanggal 31 wulan Januari 2026 adewe ana ing wisata tengah-tengah kota Blitar sing diminati akeh wong, yaiku Kebon Raja. Cah iki aja bingung goleki panggone Kebon Raja. Kebon Raja ana ing Jalan Diponegoro nomor 12, Bondogeret, Kecamatan Sanan Wetan, Kota Blitar. Iki lho cah Kebon Raja sing lagi rame dikunjungi mbek akeh wong. Lagi mlebu nek wisatane wis disuguhi bakul jajan-jajanan sing demenane cah cilik. Wakeh sak dawane dalan adewe gari milih-milih sire opo. Dek kene ya eneng gazebo dinggo linggo-linggo utawa leren kambek keluarga. Terus ana area dolanan utawa area outbound sing didemeni cah cilik-cilik dinggo dolanan kaya ngene iki lho. Ora mung area dolanan, tapi yo enek kebon binatang sing akeh jenis kewan-kewane. Teko iguana, terus rusa tutul, landak, sing panggayane iki metu turu. Nah, iki ning kalkun, terus enek kethek barang sing dikrangking bene raudel tekan dindi. Enek meneh barang-barang sing bendinane renang, lan burung unta sing gedhi-gedhi. Ndek kene adewe ya iso makani rusa, katek panganane ya iku kangkung. Sing sauntinge iki lho mek 1000-an regane. Kaya ngene iki lho pengunjung dewemen merene makani rusa kambek doro-doro mergane regane murah.